Wiswa Rebeta Pitana Anenggih pundi ta ingkang kaeka Adi Dasa Purwa Eka marang sawijadi linuwih dasa 10 Purwa wiwitan ingkang minangka bebukaning carita lah punika ta negari Astina ya negara ing Gajahya liman benawi ya ing Kuru Janggala mila winastan negari Astina duk ing unitilas kedatoning Sang Prabu Hastimurti mila winastan Gajahya kang yasa Prabu Gajahya yen ngupaya satus tanantuk kalih sewutan jangkep sedasa ora muka lamun mongko bebukaning carita dasar negara Panjang apunjung pasir ukir gemah ripah loh jinawi Kartotata Rareja Panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung pranyata negari Astina ngungkuraken pagunungan ngiringaken bengawan nengenaken pasabinan ngayunaken Bandaran Agung gemah kathah para nangkoda ingkang lumaku dedagang anglur selur tanana pedote labetatanana sangsayaning margi haripah kathah para jalma manca negari ingkang katrem bebale wisma salebeting kitha negari Astina jejel abibit bebasana bencuke tepung taritis papanuyara kadingal rupak loh subur kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinuku Karta para kawula ing padusunan nungkul pangulang tetanen ingon-ingon kebo sapi pitik iwen tanana jinanjangan ora ena aglaring pangunan lamun bengi teka bali marang kandange dhewe-dhewe Rarja tegese tebih parang muka krana para mantri bupati bijaksana limpating kawruh tan kendhat denya ambudidaya kaluhuraning Sri Narapati marmaning negara Astina jenengan empuh bebasan gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse adoh puncarane ora ngemungake kanan kiring kewala senadyan ta praja Mahapraja kathah ingkang samya tumungkul datan sarana linawan Bandayuda amung kayungyon poyaning kautaman bawasan ingkang celak manglung ingkang tebih mentiyung asok bulu bekti glondong pengareng-areng Peni raja peni guru bakal guru dadi menang den ucapno jejuluking sang nata jejuluk Maha Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana Kurupati Jaka Pitana Jaya Pitana Gendari Suta ya sang Destrastra Atmaja Narendra Berbanda Berbandu Berbanda tegese numpuk brana picis
bebasan sak pratelaning jagat kesugihane Prabu Duryudana. Berbandhu tegese sugih sedulur nanging ana cacate sawetara donya kirang ngudi mringreh tata krami. Apa ta tandane? Kadang satus kang samya nyatane ing ugung ing sakarsanira pramila keladuk ndenyo darbe watak sumungah sesongaran anggadaya mbekadi kang adigung adiguna ngendelake dupeh kadang nata gung binaturata. Yen to ginunggung wayaring jajahan miwah luhuring keprabon saratri tanana pedhote sinegeg ingkang pinunggel kang mraweng kawi nujare sajuga sang nata tedhak siniwaka ing stinggil binaturata lenggah dampar denta ingkang pinalipit kencana pinatik nawaratna lumemekan babut pramadani sinebaran sari-sari ginanda wida jebat kesturi ginarebek sangyaning para inyabyada bedhaya srimpi manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ampil upacaraning kaprabon banyak dalang ardwalika kacumas sawunggaling dwi pangga ingkang sarwerna ginebutan laring manyura kanan miwah kiring sumerbak gandaning sang nata dumugi panguraan sirna kamanungsane yayah sang Hyang Prabancana ingkang ejwantah para sidhem permanem tanana sabawane walang kang alisik gegodhongan tanana ibah samirana datan lumampah ingkang kapiyarsa mung swaraning abdi kriya gending miang kemasan ingkang nambut karedi pating careng klang pating careng kling imbal ganjil manjaraga anambaya srining swasana. Nalika samono sang Buminata nampi rawuhing wong agung ing Mandura Prabu Baladewa Prabu Balarama tatan kantun pujangganing praja pandhita ing Sokalima Begawan Druna ya Resi Kumbayana ya Sang Wipra ya Baratwaja putra sinambung ing wingking nata ngawangga Prabu Karna Basusena ya Raden Surya putra Suryatmaja ya Sang Raditya Sunu ingkang lenggah tumungkul hamari kluyayah konjema pertala wedanane lamuning kata